Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Makni. Halo pemirsa, selamat pagi. Makni iki wis para popo pemirsa, wis karek istirahat. Makni nyuci karek mentar saite ya iki karo leren Makni. Wong ini gak nggo sambil leren, koko piye nyambut gawe koko kok wajah tirahat ya ngono. Iki wis tirahat kok karek mentere baju saiki. Iki apa Makni kok nyekeli dompet. Hari-hari iki kan hari bahagia, hari-hari cerah, hari-hari seneng. Makni kok dompet aja no lah piye. Hari iki kan hari mendekati lebaran ki, hari dino ki ya penuh berkah, penuh segalanya. Awak meriang ya dadi enteng. Makne kok nguyang-nguyu sih ya no lah piye gak nguyang-nguyu. Ya mak wingi-wingi aja dibateki to, wingi-wingi kan ya anak-anake Makni padha eling aku pemirsa. Mbah sedidik mbah pira-pira ki padha eling wong tuane ngono pemirsa. Ya saiklase wong maringi wong tuwa sampeyan iki ora lali kewajibane padha eling saithik-saithik ki padha eling Makni. Makni urung mandi pemirsa iki. Wis engko mandine. Pemirsa ya. Ini pertama kali Makni diparingi THR Pak Riko 50 ya, terima kasih. Eling-eling padha eling yung de yo aku yo maringi Mbahru Makni denane maringi Mbahno mbahke padha ae wong eneke Mbahno yo sithik-sithik kan padha eling dulure pemirsa. Matur suwun karo Pak Riko. Rasa bales lemah teles sing bales muga-muga diparingi rezeki lancar berkah barokah. Nah, terus yang kedua pemirsa iki kan Pak Riko ya. Iki dari anak wedok 200. Ya terima kasih. Sing 100 wis digawa Pak Raji, wis langsung diinggahno pemirsa. Ya wis gak apa-apa wonge ngarit saiki. Pokoke ya ngono kuwi. Terima kasih karo anak wedok. 100 kan awake Bapak Amel dikene pake ya wis gak apa-apa wis padha dibagi dhewe-dhewe. Iki kan untuk Make 200. Semoga-moga ya diparingi rezeki lancar, tambah lancar, diparingi segalane muga-muga ya berkah barokah entek mergawe. Pokoknya dilancarkan, dimudahkan segalanya. Amin. Iya Pak Riko ki anak wedok. Terus ini Mas Goplem kan terakhir kan itu jenek tunggal ya pemirsa. Wis jadi Mas Goplem ya. Nek sore nek maringi. Wonge maringi aku mesti upload apa urung lho iki. Mak tak upload gawe video sik. Dia amplopi nek ngeweki Mak. Sik, amplope tak buang, isine tak jibuk. Tak kayak gini. 150 jarene iki sing 100 Make, sing 50 Pake. Ya engko barang tak paringke pemirsa. Mani iki ora mbliduk lho ya. 100 untuk Make, 50 untuk Pake. Terima kasih Mas Goplem, Mbak Eka. Rezeki lancar. Wis ngene ya, muga-muga paringi sehat sewaras, panjang umur. Selamat untuk nyambut gawe.
Ijek satu lagi pemirsa. Ijek. Sing uang ya kanggo bocah cilik kanggo nek bodoh ngeweki dhuwit ngono ki uang lebaran ya. Iki ora anyar ora apa-apa. Ya iki kanggo bocah cilik-cilik. Ngono pemirsa ya ngene iki. Iki tanpa tak adahi ora ada-adan wis ngono kok bingung. Mbani ndek kemlo ora tak adahi. Wong ya dhuwit saithik ae. Ya ngono pemirsa ya. Iki untuk bocah nek apa ning arane pemirsa. Nek nanggone mbani padha bahar duit lebaran iki THR dari anak-anakku dan ponakanku kok ngene iki. Mane kok pamer ora pamer ya. Iki dikeki piye gak diketokno wong diparingi wong ki ya ora wong ting ya ponak anakku wedok, anak mantu, anak-anakku kabeh karo ponakanku wong sithik akeh ki ya diparingi kok ya diketokno. Ngono. Piye Nera, terima kasih karo kabeh sing maringi aku. Muga-muga tak dongakno selamat untuk menyambut gawe. Ngono. Muga-muga sing dina mburi ya gemah ripah lojinawe. Wong tuwek iki ngono kuwi pemirsa dongane. Aku nek dikeki ngono ki aku kudu nangis pemirsa, tenani aku. Jadi tak hitunge ya pemirsa. Ngitung awake rezeki aweh. Kita salene sik. Sing 100 wis disimpen baraji. Jadi iki 1 2 3 4 5. Alhamdulillah dapat 500 sing karo diparingke Mbah Raji makne oleh 400 yang 100 Mbah Raji engko wonge cek tak paring iki ora dikonten ora apa-apa sementing Mbah Raji tak paringke sing nggone anak lanang wonge yo melok seneng pemirsa nek THR awe anak-anak dadi melu nyekel duit kono ki arep toh dienggo apa-apa ya ben ngisi dompete ngono sing ceplok nang apa wis yo bakal tak adane ngono pemirsa dadi makni koko setotal kabeh tak hitung koko 350 sing kita paringi Mbah Raji iki yo tak adane neh kok iki rezeki kok meneng ae ngono pemirsa. Niki nek cah cilik kok ya kira-kira tak kei 4.000 nek sing rondok gedhe kok ya 5.000 pemirsa ndelok-ndelok bocahe. Ngono sing putu-putu kaya putune Mbah Kem, putune Mbah Ru. Terus putune Mbah Ru kabeh lah. Wis ngecedak-cedak niki yo tak kei rondok memper pemirsa sing ini khusus tah cilik-cilik. Saiki akeh lho pemirsa ngono iki padha kawetan-wetan kono teko kene kok ngono. Iki ndenene anak wedok ora ijol. Nek duwe susuk blonjo niki dilumpukno. Nggo bocah bahal lebaran ngono. Dadi pinter anakku muga engko nek ijol kan ngetokno dhuwit bayar. 115 Nah, piye engko ora nduwe trik ngono pemirsa. Angger blonjo dilumpukno ki ngono kuwi. Alah saithik ya pemirsa. Penting enek bocah ku lho ya. Ora dadi ki nek ape tapeng ki kok ya piye ngono ya. Kene iki sakle adate ya ngono kuwi pemirsa mbok sithik-sithik ki padha ngeweki. Ndek mulai makni ngono. Ning nek biyen iki ngene pemirsa. Ndek biyen karo saiki beda. Bedane piye? Ndek biyen iki mung khusus ponakane karo dulure. Saiki gak endi sing bal. Sithik-sithik ya dikeki dhuwit lebaran. Ya kuwate ngeweki saithik ya.
aja pepadane sing akeh-akeh, sing akeh kene wong ya wis apa Pak pemirsa wis gelegar wonge ya ngono. Kadane wong ki beda-beda. Dik seteng aja ngono pemirsa ya. Wis ki make cukup sakmene iki make berlanjut. Ape apa kegiatane make apa ya nek esuk-esuk. Ya, pintere. Lah ketik duduk wong tuwek le. Kita adain neh titik. Wis tak gua. Jadikan satu gopo dua yang genten nggo main nek butuh ngono kuwi le. Iki lho wayah engko sesuke bensinnya Mbak ya habis kita ada dompet lagi. Wis mantap lanjut kegiatan pemirsa. Mumpung masih pagi. Ya. Pada pare nih. Wis ben. Kira kan ada rene deh. Iki lho. Loh, aku iki kok. Oh, iki lah. Nambah durasi pemirsa. Ya kenal. Mumpung masih pagi. Kok gombloke mendang panas. Ini ki ya makne kegiatane nang omah. Topi niku lho putuku. Topiku mbah, Mak. Ape bodoh. Apa, Mak? Tapi niki lho. Kon mbah topine ape bodoh. Topi barangi kon mumpung pagi. Wong poso ki semangate ya nek ngene iki pemirsa masih pagi. Nek sore Mas. Lembek. Mbah-mbah saiki cepet pemirsa wong dikering ya. Jeluk garing. Itu kan nek biyen nek makne mbah-mbah biyen. Oh ya diucek setengah hari lah nggak garing. Misalnya mbah-mbah nek sore pemirsa. Yo ngono kuwi kadang-kadang ki nek awake enteng yo mbah-mbah nek awake sajake berat yo wis. Wis ya makne pamit. Iki ndek sore kok kembang ndek sore. Ganti kayak kene ae. Wis ya. Makne pamit ngono mang ya. Makne karo selanjutnya memang ya bentar-bentar. Terima kasih yang sudah menonton. Moga-moga ya diparingi rezeki lancar, diparingi sehat, panjang umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.